Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi jami'an ahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin amma ba'du. Hadratul muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para sesepuh, bini sepuh, haji sepuh ingkang tansah kula hormati. Panjenenganipun Kiai Iskandar, hadirin hadirat, nahdiyin nahdiyat ingkang minulya. Puji syukur alhamdulillah wonten kesempatan ingkang punika kula panjenengan sami saged sareng-sareng hadir wonten majelis ingkang penuh berkah punika. Majelis ingkang disebut kanthi Raudhatun min Riyadhil Jinan niki majelis dadi cuwilane swarga. Alhamdulillah. Shalawat salam iki kunjuk dumateng ngarsa Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita dherekaken sareng-sareng mugi-mugi lambat laun sekedhik ingkang sekedhik kula panjenengan sami saged ngestokaken dawuh-dawuhipun, ajaran-ajaranipun sehingga ingkang hadir wonten kesempatan punika sak keluargane, sak putra wayahe katakdir dening Allah dados makmumipun Kanjeng Nabi ingkang slamet donya, slamet akhirat. Para bapak, para ibu, para hadirin sedaya ingkang kula hormati, kita lajengaken maos kitab Risalatul Mu'awanah. Wa 'alaika bi ghuslil yadaini qabla ta'ami wa ba'dahu. Wa tasghiril luqmati wa taqdidil madghati wa lam tamtud yadaka ila ta'ami hatta tablugha ma fi famika wa kul min nawakhil qas'ati wa la ta'kul min wasatiha. Fa innal barakata tanzilu alaihi wa idza saqatat luqmatun fa amti ma biha min ada sumakulha. Niki ndelalah kersane Allah niki bahas bab mangan, etikane mangan. Dipun dawaken netepana sapa sira bi ghuslil yadaini kelawan basuh tangan loro. Qabla ta'ami dalem sadurunge mangan. Wa ba'dahu lan sakwise mangan. Wa tasghiril luqmati lan nyilikaken pulukan. Wa tadqiqil mudghati lan ngelembutne kemahan. Niki delalah poso-poso sing dibahas pas mangan. Tapi niki cerita bab poso mawon ben rada penak. Sing sering kula aturaken napa awake dhewe niki dikongkon poso. Mergo perjalanan berikutnya niki pun boten damel fisik. Sing sering kula aturaken kula panjenengan sami ning donya ini kan sementara. Bar niki rencanane pindah. Teng pundi teng alam barzah. Dateng alam barzah niku pun boten damel fisik. Sing sering kula aturaken bilih kula panjenengan sami mangane akeh, ngombene akeh, sudah dapat dipastikan lek awake lemu, nggih. Tapi lek mangane saithik, ngombene saithik niku harapane napa rohanine sing lemu.
Mane sing sering kula sadurunge program MBG jalan niku kula jane ra patek setuju karo MBG niku. Bukan berarti kula ora bagian. Tapi ngeten lek konsep pesantren niku bocah niku ben pinter, kuwi kudune mangane malah saithik. Lek kakean mangan malah mendo nggih. Sing sering kula aturaken ngene kula ndongeng kula mbiyen ngingu pitik niku netes niku tak jukuki. Dadi durung dijak mudhun karo babone anake tak jukuki baru tak adahi kerdus tak pur 3 sasi. 3 sasi niku awake wis gimblah-gimblah guwedhi ngono. Tapi munggah masjid niku tak gurak syah ngono iki mengo tok. Banterine nyapa kan bodho to nggih. Gedhi tapi bodho. Lah kula ora pengin duwe anak guwedhi kok bodho niku ora pengin. Lah di antarane nyuwun sewu penyebab bodho niku di antarane kokean mangan. Pun sing kuwi rasa diterus-terusne. Intine ngeten, intine napa niku kon nyethit kon nyilikne pulukan niku kon nyilikne aja gedhi-gedhi. Kanjeng Nabi niku kan nyuwun sewu lek dahar kan ngangge driji 3. Niku tegese Kanjeng Nabi niku priyayi. Lek cara wong Jawa ngarani priyayi niku tegese mangane niku sopan ngoten. Ora puluk dekem kaya awake dhewe ngeten mboten. Titik-titik. Lah apa berarti lek iki awake dhewe ngikuti sunah kudu driji 3 ya delok-delok panganane. Lek panganane sayur asem, soto, barang niku gek segone ambyal dipuluki ya ilang to lek terus. Inti daripada driji 3 niku nyuwun sewu Kanjeng Nabi niku priyayi agung. Lah awake dhewe kadang-kadang sik ketok desane. Mangan piringe dipangku ya to. Niku lek wong Jawa kan ra oleh dipangku. Disangga ngeten lho. Aja disangga nggarai dadi sanggane wong tuwek. Niku tegese jane nek kode-kode ngono niku ora patek sopan. Lek priyayi niku nyuwun sewu mangane alon-alon, muluke ya cilik-cilik, ora gas-gasan. Lah itu semua adalah hasil latihan kula ben sami dikongkon poso. Menungsa niku lek cara diangen-angen niku kan wong kula lek mikir Dajjal, mikir Ya'juj Ma'juj niku sedo iki makhluke iki enek tenan apa iki hanya sanepan. Mergo napa Ya'juj Ma'juj niku lek metu engko apa pedhok apa dipangan. Nggih to? Dajjal ya ngono. Lah kadang kala awake dhewe sing ketok menungso iki kadang ya ngono e. Apa wae dipangan. Makanya biasanya kula urut nika burung niku rata-rata kan mangan biji-bijian. Pitik barang jane mangani biji-bijian. Sejenis unggas niku mangani biji-bijian. Wedhus sapi kebo niku dianggape mangan sayur-sayuran, tumbuh-tumbuhan. Macan niku mangan daging. Menungso niku sega pecel niku perwakilan dari biji-bijian, sayuran, daging. Kabeh panganane kewan niku dipangan menungso. Iki wong apa buta? No? Lah mengke nyuwun sewu sing ra teka teng mriki. Sing ra dugi lho nggih, lek sing biasa dugi sing nyuwun sewu biasane ora gelem ngaji lek ngene iki. Semen dipangan. Pasir dipangan, boto dipangan, wesi dipangan, aspal dipangan. Enek lho wong model ngeten iki. Nggih to? Iki jangan-jangan Dajjal iki ya iki, jangan-jangan Ya'juj Ma'juj ya iki, petuk apa wae dipangan.
Makanya puasa mengajarkan kepada kita bahwasanya awake dhewe ben dadi kesatriya. Sing tiap Ramadan mungkin lek kula pas ngaji teng mriki kula critakne bahwasanya awake dhewe niku lahir niku lek cara gambarane nika adalah ning wayang Jawa, lek wayang India niku ning critane mboten enten. Niku sing gubahane Sunan Kalijaga kan diibaratne ngeten. Werkudara niku rabi karo Dewi Arimbi. Werkudara menungso, kesatriya, rabi karo raksasa. Wayah meteng niku pitung sasi niku jane didongani ya ditingkepi. Arep-arepe apa? Iki engko lek lahir aja sampe nurun ibuke, ben iso nurun bapake didongani. Tapi lek ning wayang Jawa niku ndelalah lahir niku ya rupa buta. Kalih resi kalih begawan niku akhire dimplungne ning kawah Candradimuka, teka kawah Candradimuka metu dadi menungsa. Lah awake dhewe diingi-diingi sadurunge Ramadan niku jane ya buta jane. Lah mlebu ning wulan Ramadan siji awake dhewe mangane ngenteni kode, iki wis gak mangan. Nggih to? Biasane niki dicepaki kopi susu ngono nyalih iki mboten enten. Awake dhewe latihan dadi malaikat ngono. Main teng Madiun niku enek acara malaikatan niku kula arang-arang teko mergo samarku lek memang renek panganane aku. Mergo acarane malah malaikatan kuwi ora mangan, ora ngombe. Pun harapane metu teka wulan Ramadan iki awake dhewe mangane milih kados dene nyuwun sewu. Mangan milih niku tegese napa? Bahkan wektune milih. Saking hebate wong poso niku nyuwun sewu, mangan mawon ngenteni kode adzan maghrib. Ora adzan sembarangan lho. Ora adzan zuhur, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adzan mesti ngono. Lek cilikan kula panjenengan sami nggih. Mane niki kula panjenengan sami diaturi kon cuci tangan keduanya ketika sebelum makan, diaturi cuci tangan setelah makan, diaturi lek muluk aja gedhi-gedhi, lek muluk sing cilik-cilik, lek ngemah ya sing lembut. Maksudnya kemana lek Kanjeng Nabi ping 33 niku sampai lembut tenan. Tapi sing didahar kan kurma. Lek awake dhewe sego liwet ya dilek ngono-ngono nggih, Mas. Niki mbiyen ning pondok paling yo royokan karo kancane niku dikemah ping pindho ping telu wis nyoh-nyoh lek ngono, ora ngono ora bagian mangan niku. Tapi yang tidak kalah penting bagi dari niku nyuwun sewu kula sami dikon poso niku kan ngeten. Kula senengane dawuh Imam Syafi'i ngeten, menungso niki enten regane mergo enten nyawane. Mergo niki mengki lek renek nyawane dikek sor pring. Nggih, kuburane enek sing sanding pring to. Kek endi sor pring kono lho ngono. Ben cedhek aku lek ziarah ngono. Cara sakniki awake dhewe kon ngletak ning sor pring sanding kuburan wani mboten? Mboten, tapi engko lek wis nyawane ora enek, gelem ra gelem ya panggah digawa rono. Siji, raga niki enten regane mergo enten nyawane. Nyawa enek regane mergo enek ngilmune. Ngilmu enek regane mergo enek ngamale. Ngamal enek regane mergo enten ikhlase. Lho poso niki ngajari awake dhewe ikhlas, Pak. Lek cilikan kula panjenengan sami mungkin biyen diajari kalih wong tuwek, "Wah, engko lek iso posone nutuk tak tukokne sepeda. Lek posone iso nutuk engko tak tukokne tas anyar. Lek posone nutuk tak tukokne sepatu." Paling diantarane awake dhewe kula ngaku iki, aku tahu ngalami mbuh kelas 1 apa kelas 2 SD mbiyen nyuwun sewu mergo jak playon karo kancane terus, yo salat zuhur sik, salat zuhur." Akhire wudu, kemu ping 3 karek loro. Upyuk-upyuk piah, upyuk-upyuk piah, upyuk-upyuk. Kok ilang? Nator.
Pas cilikan lho niku ora gedhe niki lho. Pas cilikane tau kemu ping 3 karek loro. Tapi sakniki nyuwun sewu jenengan tau nglampahi niku. Kemu ping 3 karek loro nantos. Mboten to nggih? Malah sikatan mawon lek iso sadurunge apa imsak kae wis sikatan. Mengko Allahu Akbar wis pokoke gak mlebu apa-apa. Kanggo ikhtiyat. Kula lek ngaji sore, dadi buka bersama ngoten nika. Kula kan gekne kopi bojo kula bawa ning mobil nika, enek kopine mergo biasane kok ning acara buka bersama iki enek kopine. Kula nggawa kopi. Umpama jam 5 setengah 5 niku tak seruput kan wong-wong ya ora roh. Nggih to? Banyu nggih enten ning mobil. Niki berarti kula sami memang diajari dalam bulan puasa ini kula sami poso sing tanggung jawabe bukan kepada siapapun. Awake dhewe ya ora oleh ben oleh tunjangan kok posone nutuk ben dikei tunjangan karo Pak Jokowi Pak Prabowo ya ora. Ben dihadiahi karo wali kota ya ora. Makanya bener dawuhipun Allah nika, semua amal anak Adam itu kanggo dhek dhewe kecuali poso. Karena poso kuwi kanggo aku dan aku sendiri yang akan membalas pahalanya puasa. Malaikat mawon mboten roh ganjarane pinten. Di samping niku balik malih niku wau. Mergo dengan berpuasa niku kula sami ndak mangan, ndak minum, niku ruhe saya resik. Mergo ruh niku jane ra seneng dikeki mangan ngono mboten seneng. Mergo senengane ruh niku zikir. Mane kalau wingi enek video liwat ngen kula niku tak delok niku enek wong bule ora kudungan kaya sangletan tok ngene. Karo anake metu ke mobil itu terus krungu adzan juga pas teng pundi timur tengah apa teng pundi ngono. Tapi adzane apik ora kaya adzan kene dhewe. Niku jare bolak-balik ngene ngusapi ngene mawon. Prinjang-prinjing. Nang New Zealand nggih ngoten enek adzan wong njomblong nggih ngrungokne. Ge ujuke akeh sing rada nangis netes-netes ngono. Lah kesimpulannya sing komen niku memang ruh itu rindu untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah di dalam bulan puasa niki nyuwun sewu kula sami dikurangi mangane, dikurangi minume, harapane ruhe dijak zikir ben saya pinter. Mane enek to sing ulama-ulama ndawuhaken enek zikir nganggo lisan. Enek zikir damal af'al, enek zikir damal qalbi, enek zikir nganggo ruh, enek zikrul ruh. Dadi ruhe sing zikir. Lah orang-orang sing mrinjing, orang-orang sing mbrebes nalikane pertama kali krungu adzan niku nyuwun sewu mergo niku ruhe konek. Lah Pak insyaallah sing awake dhewe tukang zikir niki. Niku krasane benjing lek wis pindah alam niku lagi krasa oh ternyata zikirku enek manfaate. Mergo teng Quran niku nggih didhawuhi fadzakir fa inna dzikra tanfaul mukminin, maka berzikirlah karena sesungguhnya berzikir itu adalah bermanfaat bagi orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksud niku malih nyuwun sewu ruh niku, ruhaniyah niku yang menjadi berharga di antara komponen ruh niku adalah akalnya. Makanya akal iku diisi karo ilmu. Lah bicara tentang ilmu niki kan sing keri niki kan banyak berita tentang Iran. Iran niku diembargo. Sak dolar niku cara dinilai duit rupiah niku 1,5 juta. 1 dolar niku 1,5 juta. Berarti awake dhewe cara duit-duit rono paling ketoke biaya niku murah. Duit awake dhewe lho Mas. Kene 15.000 kono 1,5 juta. Tapi sing pengen kula bahas mboten niku. Mergo diembargo kados ngoten niku. Akhire tak nganan bocah kok pinter-pinter ya.
Ternyata kurikulum yang wajib bagi rakyat Iran di sana nyuwun sewu, fisika dan kimia itu adalah pelajaran wajib. Ilmu pasti, makanya ngebom ya bener. Lah awake dhewe dipasarai bom kira-kira mesle terus. Wong bantuan beras mau ora tepat sasaran kok. Apa meneh? Kok nyetel bom. Mergo nyuwun sewu diembargo pendidikan ya diembargo, akhirnya pemerintah niku iso mikir ki apa yang layak dipelajari oleh masyarakatnya. Nah akhirnya itu tak banding-bandingne karo nggone dhewe. Lah nggone dhewe bocah dhewe keluaran sekolah awake dhewe ini ketake kok didadekne buruh kabeh. Diterima karyawan dan karyawati minimal SLTA, kon jaga toko. Berarti ku jaga toko ae dadak sekolah aku ngono. Mane bener anake Cina niku tahun anake niku tamat SD. Wayah usum sekolah niku kula blonjo esuk niku bocah ora sekolah. Terus bojo kula teko, "Om, ini anaknya enggak sekolah." Tanya aja sendiri itu. "Loh, kamu tamatan apa?" "SD." "Enggak sekolah?" "Enggak." "Loh, kenapa enggak sekolah?" "Loh, kenapa sekolah? Ujung-ujungnya cuma cari duit." Sekolah ujung-ujungnya juga cari duit. Lah ini saya saat ini cari duit. Ngewangi bapaknya bakulan niku lho jare golek duit, dia belajar dagang. Mane tak amoni kalih cah pondok niku, lek memang kowe ngajimu, sekolahmu kowe ujung-ujungnya golek duit, ndang saiki ae ragatmu sekolah mondok iki lho. Ditukokne wedhus, engko 6 tahun kas wedhusmu wis atusan mungkin. Ini loh. Satu sisi kita melihat Iran dia berdikari dengan ilmu. Satu sisi awake dhewe hanya berlomba-lomba untuk golek ijazah sing ujung-ujungnya ya golek duit nih. Mane alhamdulillah saya nek akad pagi niki ngilmu akad pagi niki ora kena golek duit blas iki. Mau misalkan niki diterbitne sertifikat gitu, sertifikat setelah aktif ngaji akad pagi 1 tahun. Telah aktif ngaji akad pagi 2 tahun, telah aktif ngaji akad pagi 3 tahun. Terus engko kena oh bapak berhak jadi MUI. Ngono kan ora enek. Bapak berhak jadi kepala KUA. Betul ngoten nggih? Niki hanya murni bagaimana kula sami niku wau. Mergo ndadani niku raga niki enek regane mergo enek nyawane, nyawa enek regane mergo enek ngilmune. Lah ilmu jaman napa jaman koleksi mboten. Ilmu enek regane mergo mengke lek enek ngamali. Mane sing saithik rong ithik niku nyuwun sewu dilumpukne lan dipraktekne. Niki pumur Ramadan malih enten dawuh bahwasanya malaikat di antara malaikat jutaan, bahkan mungkin miliaran malaikat itu ada 10 yang wajib kita percayai. Di antara 10 niku ada malaikat yang paling mulia. Sinten? Jibril. Mergo napa malaikat Jibril menjadi mulia? Mergo malaikat Jibril membawa Al-Qur'an. Di antara bulan-bulan niki ada apa Arabe kita hafal Muharram, Safar, Syuro, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula, Jumadil Sani, terus Rejab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Zulhijjah, Selo. Jawane apal Suro, Safar, Mulut, Bada Mulut, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rejab, Ruwah, Poso, Bodo, Selo besar.
Di antara bulan-bulan itu ada bulan yang paling mulia yaitu bulan Ramadan, karena di dalam bulan Ramadan tempat bulan turunnya Al-Qur'an. Niki teng media sosial nggih lagi rame awake dhewe dibuli yang memperingati nuzulul Quran 17 Ramadan niku lho. Disalah-salahne, Pak. Mergo napa? Dhewe nganggo dalil inna anzalnahu fi lailatul qadar. Bahwasanya turunnya Al-Qur'an itu di malam Lailatul Qadar. Padahal Lailatul Qadar itu ada 10 akhir yang ganjil. Kok iso diperingati 17 ya, Bu? Iki bocah lek ngaji ra tutuk ya ngene iki. Ngeten cara ligane. Dadi napa niku Al-Qur'an niku turun 2 tahap. 2 tahap, yang pertama turun dari Lauh Mahfuz turun ke Baitul Izzah. Baitul Izzah tempatnya temundi teng langit donya. Kalau Lauh Mahfuz niku di atas langit ke-7. Mudhun ning langit donya niki jenenge Baitul Izzah. Turunnya kapan? Niku pas malam Lailatul Qadar. Lah sing diperingati nuzul Quran malam 17 Ramadan niku adalah turunnya Al-Qur'an dari langit donya ning Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas teng Gua Hira niku. Teng Gua Hira niku Nabi menerima Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq niku pas malam 17 Ramadan. Lah kuwi lho engko lek ditekoni wong kok diperingati 17 lha iso crita niku. Engko ning media sosial sing ngomong niku ya ulama-ulama YouTube sing terkenal aku lho iki piye wong ki aku ngono. Lek ngaji ning ndi referensine apa gak eruh bahwasanya Al-Qur'an itu turun 2 termin. Dari Lauh Mahfuz ke Baitul Izzah, dari Baitul Izzah turun ning Nabi Muhammad. Yang pertama kali turun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq nika 5 ayat surat Al-Alaq nika niku turun pada malam 17 Ramadan. Makanya sakniki awake dhewe memperingati nuzulul Quran nggih malam 17 Ramadan. Pun malaikat yang paling mulia adalah malaikat Jibril karena membawa Al-Qur'an. Bulan yang paling mulia adalah bulan Ramadan karena di bulan itu turun Al-Qur'an. Baik Lailatul Qadar maupun 17 Ramadan itu pas Lailatul Qadar turun itu berarti sebelum Ramadan yang Nabi Muhammad menerima. Benar orang yang paling mulia di antara kita semua adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena Nabi Muhammad itu yang membawa Al-Qur'an. Sing mampu nampa Al-Qur'an nggih namung Nabi Muhammad. Kula natos mbayangne nalikane maos ayat law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Lamun to Al-Qur'an niku diturunne kalih Allah ala jabalin ing atase bukit. Didukne langsung. Sak Qur'an niku didukne langsung ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Maka kamu akan mengetahui bahwasanya gunung itu akan luluh lantak karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Lho ngono Nabi Muhammad kok kuat nampa. Mane riwayat sahabat Ali bin Abi Thalib nalikane Kanjeng Nabi niku suatu ketika sare ning pupune sahabat Ali. Sahabat Ali apal sampe. Kok wis mulai abot baik Nabi dalam keadaan menerima wahyu. Rasane kaya dimbleki gunung, ora kuat-kuat ngene. Tapi jenenge sahabat niku lek sahabat Ali niku ora wani ungkek menenge dirasakne niki. Terus Nabi niku kok aku mau nampa wahyu.
Bayuh iki terus sahabat Ali mikir kan ini. Lah iki umpama aku kaya apa sing nampa? Lah ngene awake dhewe maca Quran ya tenang-tenang mawon nggih. Pun. Di antara nabi yang ada 124.000 nabi niku, nabi yang paling utama adalah Nabi Muhammad karena Nabi Muhammad membawa Al-Qur'an. Lha sakniki nyuwun sewu di antara kula sami niku sing paling mulia sinten? Ya sing hafal Quran. Tapi kalau winginane nembe kula niku nembe angen-angen. Istilah ning Indonesia niku kan diistilahi dengan hafid Quran. Hufadzul Quran, pinten-pinten tiyang sing hafal Quran. Padahal yang istilah kita lek hafid niku istilah wong apal hadis, lek wong apal Quran niku namanya hammalatul Quran. Hamilul Quran. Hamilul Quran. Mengandung Al-Quran. Hafid itu berarti apal Quran. Lek hamilul Al-Quran niku mengandung Al-Quran. Nduk sayure kaya ana micin. Wi kira-kira micine dibuka napa sak adahe jemplungne? Dibuka terus dipiur-piurne. Berarti sayur ini mengandung micin. Lah kadang kala awake dhewe Al-Qur'an iku ya dibuka tapi ora dipiur-piurne. Lah piye ben mengandung Al-Qur'an? Alhamdulillah kula sami wis nglampahi salat, berarti ya mengandung Al-Qur'an. Mergo di dalam Quran kula sami diperintah salat. Di dalam Al-Qur'an kula sami diperintah poso, awake dhewe ya poso. Berarti awake dhewe ya mengandung Al-Qur'an. Enek kandungane Al-Qur'an loh di dalam diri kita itu. Syahadat iya, salat iya, zakat kedap malih. Poso iya, haji umroh iya. Artinya apa? Perintah-perintah yang ada di dalam Al-Qur'an niku dipadakne, dilebokne ning jero awak, berarti nyuwun sewu masyata awake dhewe ora apal Qur'an 30 juz, di dalam diri kita ada mengandung ayat-ayat Al-Qur'an. Di antara ayat-ayat yang apa itu ada di dalam Al-Qur'an niku sing paling pokok napa? Niku iso ndelake mungkin teng hadis. Teng hadis itu Kanjeng Nabi sampai dawuh ngene, sungguh ajaib urusannya orang mukmin, sungguh ajaib urusannya orang mukmin. Jika orang mukmin itu mendapatkan sebuah ketidaknyamanan, maka dia bisa beribadah dengan rasa sabarnya. Jikalau dia mendapatkan kenikmatan, maka dia bisa beribadah dengan rasa syukurnya. Jadi wong mukmin iku loro tok niku tugase. Sabar apa syukur. Alhamdulillah awake dhewe poso niki ya dilatih syukur. Sabar ngenteni buka, syukur nalikane buka. Nggih to? Lisaimi farhatani. Wong poso niku duwe kebungaan loro. Siji nalikane buka, nomor loro nalikane benjing ketemu karo Allah Subhanahu wa taala. Lho niku lek aku mikir lek wong ora tau poso niku paling mungkin bingung, ketemu Allah niku bingung. Dawuhipun Kanjeng Nabi niku wong poso niku duwe kebungaan loro, siji nalikane buka. Mane kula mawon nyuwun sewu. Lek wayah krungu adzan magrib nika urung ngombe urung mangan. Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah. Nggih. Ya pendak poso tok iki muni ngono iki ya pendak poso ngene. Mengke lek wis bodho ya to. Allahu akbar, Allahu akbar. Jam pira to kok wis adzan iki ngono. Nggih. Maka nyuwun sewu jane
proses hidup kula sami mek ngelatih alhamdulillah tok. Ngelatih alhamdulillah. Ini subuh muni falakal hamdu ala ma qadait. Falakal hamdu ala ma qadait. Niki golek iki sing bolak-balik kula critakne nika. Kula mbiyen niku didhawuhi kiai nikmat iki loro le. Secara global niku loro. Siji nikmatul ijad, nomor loro nikmatul imdad. Nikmatul ijad iku nikmate Gusti Allah awakmu diwujudne ning donya kuwi. Lah pas kiai dawuh ngoten niku kula sik ning pondok. Duit ra patek duwe, kadang keluwen barang ngono kok diomongi ngono iki piye kiai. Nikmat endi neh sing diomongi kok ora penak kaya ngene. Tapi nyuwun sewu saya niku balik niku wau. Mergo sering keluwen niku akhire terus uteke niku iso mikir niku. Piye ya ben carane iso wareg no piye ya. Mikir mbah golek kanca sing liwet sama nyedak-nyedak akhirnya, oh bae ngene ya oleh mangan bae ngono. Nyedek kancane ngono oleh mangan. Lah, tapi kari-kari niku nyuwun sewu. Sing sering kula bayangne ngeten niku. Kula ngletak-ngletak tau angen-angen ngene. Aku umpama renek no piye ya? Maksudnya ora enek niku bukan berarti iki urip bareng terus mati mboten. Memang tidak pernah ada. Mungkin jenengan angen-angen nggih, king griya niku arepe turun jenengan umpama aku renek ngono piye ya. Ora enek niku tegese memang tidak pernah ada sama sekali. Ndak pernah terlahir, jenengan ora pernah terlahir, ora tau enek, ora tau rumangsa enek, wis kosong. Wah bela kek temu no. Oh sakniki iso kula maknane falakal hamdu ala ma qadait. Falakal hamdu falaka mengko iku kagungane panjenengan alhamdu utawi sekabehane puji. Qadaita kang wis mesti panjenengan teng kula. Alhamdulillah Gusti kula pun jenengan enekne. Keadaane kadang ya ora penak, ora apa-apa. Keadaan sing ndak penak itu ben roh lek awake dhewe iki besok bakal arep oleh nikmat. Mana enten gambaran adunya sijnul mukminin. Jadi donya iki penjarane wong iman. Lho budal mriki mau enek sing wujud ning pinggir jalan, aku ya pengen jane aku ngono. Tapi iki poso e. Nggih, Pak. Iki poso. Memang di penjara iki saiki memang kon ra enak dhisik. Tapi besok kula ben sami badhe dipun paringi kenikmatan sing ora dimiliki kalih wong-wong sing ra gelem poso. Pun diurut malih wa ruh ilmu ngamal. Lah ngamal niku kudu diokehi, Pak. Napa ngamal kok kudu diokehi ben enek sing lali? Mergo sing lali niku lah sing kemungkinan niku benjing sing dinilai kalih Allah Subhanahu wa taala menjadi amal yang ikhlas. Lah sik kelingan kadang-kadang awake dhewe transaksi karo Gusti Allah. Kancane kanca kula niku sambat ning kanca kula. Kancane kanca kula sambat ning kanca kula. Lah kanca kula ndek kanca, lah kancane niku ndek kanca lho kuwi ndek tangga. Kok suwi men. Kancane kanca kula cerita dadi masalah nyeritakne tentang bahwa piyambake niku wis duha selama 2 tahun. Aku wis janjani ibadahku, aku duha wis 2 tahun. Ket saiki renek perubahan apa-apa. Jenengan nggih tahu nyuwun sewu ngamal terus ora enek perubahan apa-apa nata. Bolak-balik ya ketok itu. Memang Allah menginginkan bukan dibales neng kene, sing diinginkan oleh Allah niku ruhaniyah kula sami ben saya pinter. Mergo ruhani nikilah yang mengke melanjutkan perjalanan di fase berikutnya. Kalau ngi Habib Quraisyhat niku
Kula delok teng YouTube niku nyeritakne tentang bahwasanya alam barzah niku wong-wong sing ning alam barzah niku sik iso ndelok kene. Kene ra iso ndelok kono. Tapi kene ra iso bersinggungan wis ra iso, omong-omongan ra iso. Mergo teknologi sing mati-mati ya ora nggawa HP ngare nggih. Sing mati-mati niku ora umum nggawa HP kan enek nomere kan kena dibel to. Piye keadaanmu kan iso. Nyatane ora nggawa. Tapi sing mati-mati suri niku sedaya cerita bahwasanya ketika dia sempat mati suri niku, mati akhirnya urip neh niku lho. Niku bahkan ning Amerika niku enten nyuwun sewu dhek wis ucul breng ngono. Bareng ngono iso mudhun neh. Cerita ning sustere, anu tolong di atas plafon niku didelok niku ada tulisan begini. Itu resep apa ya? Itu tinggalane dokter-dokter yang di masa lampau ketoke. Didelok niku ya enek. Wih jadi perdebatan kok roh kondi wong iki mati lho iki mau. Bae ucul niku wae. Bahkan enek yang mengatakan nyun sewu lek awakmu itu pegel karo mayit lek iso aja takziah. Ngesakne mayite. Mergo jarene sing tau mati suri niku cerita. Makplek ning dhuwur ngono ki. Dadi pikirane wong sing kono-kono kuwi mikir apa, ning atine muni apa niku roh kabeh. Sing ning kono niku luwih tajem daripada sing ning kene. Mergo napa? Unsure namung rohani mawon. Mane nek sing protes nyapa jajak ngliwat ngene iki. Kula nggih pernah bayangane ngoten, Pak. Kan enek to wong Islam iku sing dimatekne bayek cilik, ngene kan ra dosa to nggih. Niku besok kira-kira ning swarga apa ning neraka? Teng swarga. Jenengan kan sing tuwek-tuwek kok muni kok lha penak men lah aku jajak tuwek barang ngono kan nggih. Kula ya pernah bayangane ngoten ora penak. Tapi ngeten, tak angen-angen besok ning swarga hiburane cah cilik paling mek dolanan. Makanya sing dadekne wildanum mukhalladun, dadi bocah-bocah cilik sing langgeng panggah cilik niku kira-kira anak-anake wong Islam sing mati cilik. Hiburane ning swarga namung dolanan. Alhamdulillah awake dhewe nyuwun sewu kenikmatane mboten dolanan. Napa kenikmatane? Kok duwe bojo piye? Niku sik kenikmatan ngesor sik, kenikmatan tertinggi pada nantinya dipun aturaken kalih para alim ulama, kenikmatan ketika kula sami mlebet swarga niku benjing nalikane kula sami sujud di hadapan Allah online. Saiki kan sik offline to nggih. Ketoke tembok to nggih, Allahu Akbar ya panggah tembok. Kadang ketok sarunge kancane BHS, larang iki ngono. Nggih to? Nyembah Gusti Allah, sujud di hadapan Allah, Allah tampak. Makanya awake dhewe harapane nyuwun sewu didadekne tuwek niku besok hiburane ning swarga ben saya kathah. Lah niku sing nyuwun sewu tuwek-tuwek ora mati-mati niku panggah ra pener-pener niku. Ora usah ngurusi sing ra teko, sing teko niku mau ayo awake dhewe glanik-glanik saithik enggal saithik berproses bahwasanya sing kita inginkan itu adalah ridhone Allah Subhanahu wa taala. Cara ujiane repote ya ora karu-karuan. Saya tuwek niku repote ora karu-karuan. Mulai nyuwun sewu duwe bojo diuji karo bojone. Mbuh lanang mbuh wedok iku kabeh saling ada ujiannya masing-masing. Engko ora suwi diuji karo anake. Diuji karo tanggane. Itu memang Allah menginginkan nanti ketika ruhaniyah kula sami balik niku dalam keadaan baik-baik saja semuanya.
Kula lek maknani nyuwun sewu rada iso napa niku maknani kan lek Imam Ghazali ndawuhne kon khusyuk nalikane assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh niku kon berusaha khusyuk bahwa kula sami uluk salam ning Kanjeng Nabi. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Tapi basa kula belajar khusyuk ning kono ki terus sak terusne assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Ya Allah, keselamatan atas kami dan atas semua hamba-hambamu yang soleh. Itu artinya tak nganangan kok saya penak ning ati. Awake dhewe ora pengin slamet dhewe, tapi piye ampune wong kabeh sing saleh-saleh kuwi slamet kabeh, engko awake dhewe kancane ning swarga kathah. Amin Allahumma. Amin. Lah niki ngaji niki kan dalam rangka golek kanca to. Golek jamaah. Salat jamaah ya dalam rangka golek kanca. Zikir bareng ya dalam rangka golek kanca. Mane tak nganangan kan enek to besok nyuwun sewu ning swarga niku ora patek duwe kanca ngoten niku. Ning kamar ngono ora metu-metu. Dadi kene nyapa ora metu-metu jalan-jalan ngene kanca aku ora patek duwe kanca ning donya mbiyen. Iki ning donya introvert gitu. Mengunci dalam kamar sampai teko swarga ya pangkah introvert. Mun balik niku wau jane bahas tentang pulukane aja gedhi-gedhi. Pulukane aja gedhi-gedhi tegese nyuwun sewu awake dhewe aja rakus. Nah, di dalam bulan puasa niki kula sami kudu evaluasi neh. Napa sing dievaluasi ngibadahi awake dhewe niku nyuwun sewu. Posone iki ya ketoke ya enek lahune sik enek. Dosane mripat ya enek, dosane kuping ya enek, dosane napa niku lambe ya akeh. Maka sing keri dhewe niku lek Nabi memberikan syariat tentang zakat fitrah. Ternyata zakat fitrah kuwi iso nambeli kesalahan-kesalahane yang kita lakukan di dalam bulan puasa. Cara bolong-bolonge puasa niku ditambeli karo zakat fitrah. Tapi maknane lek cara kula mboten namung ngoten tok, maknane zakat fitrah niku kula sami kon peduli karo wong liya. Maka banyak kesalahan-kesalahan kula sami di hadapan Allah niku tebusane kon apik karo wong. Kon berbuat baik karo orang. Ya berarti kan puasa ini kan urusan kita awake dhewe karo Allah to. Kan enek dalil kalih to, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sapa wong poso ning wulan Ramadan, sapa wong salat malam di wulan Ramadan dengan penuh iman kepada Allah wa ihtisaban dan hanya berharap pahala kepada Allah, diampuni dosa-dosa yang telah lalu. Iki dosa sing dosa kalih padha dosa antarane awake dhewe kalih Gusti Allah. Salat poso di siang harinya, salat di malam harinya niku dosa-dosa kalih Gusti Allah di ngapura. Dan hanya satu-satunya di Indonesia, Nusantara niku mungkin sing enek tradisi halal bihalal. Guru kula sing ning Timur Tengah niku tau bodho ning kono, jerene ning kono ya ora enek apa-apa. Ora enek silaturahmi terus jajan bodho barang mboten enten. Eneke namung ning Indonesia. Mergo niki pintere ulama kula ben sami, oh iya dosa karo Gusti Allah kan wis lebur. Wis fitri. Iki sing urung dosa karo wong. Padahal dosa kalih wong niku termasuk dawuhipun Kanjeng Nabi dosa rasan-rasan. Dosa rasan-rasan niku mboten enten tebusane, Pak. Karo sedekah ya ora kenek, karo mbayar kurban ya ora kenek. Karo ngempungi kotak amal masjid ya ora kenek. Dawuh Kanjeng Nabi la kafarata li ghibatin au kama qala.
ora enek kafarat bagi orang sing rasan-rasan. Kecuali dia njaluk halale. Misalnya kula ngrasani Pak Iskandar sampai kondang sak Madiun misalkan Pak Iskandar korupsi dana kelurahan. Padahal lurah. Tak omong sampai sak desane krungu kabeh. Namanya hancur. Mergo tak rasani. Wong-wong sing ora kenal kalih Pak Yai niku melu pegel. Kan efeke rasan-rasan ngoten nggih. Melu pegel. Maka kula wajib njaluk halale. Lah njaluk halal niku kudu dionekne. Sing nuduh jenengan ngeten-ngeten nika kula asline. Kira-kira tambah paju napa mboten? Paju. Lah mergo kadang-kadang kula niku roh ngilmune, akhire kadang-kadang ya buka majelis rasan-rasan. Kula gadah kanca niku kawan, "Nggo Gus dirasani kedap mawon Gus." Ayo aku. Mungkin bar didongakne nggih aku. Kanca kula niku tau dikeki ijazah karo kiai ini, engko lek wis mbok rasani engko bengi mbok wacane Fatihah minimal ping 7 ping 7. Dadi bae kula nembe nemu hadis niku ternyata apa? Lek kafarate wong rasan-rasan niku siji kudu njaluk halale. Lek ora iso njaluk halale, awakmu wajib njaluk ning ngapura ning wong sing mbok rasani. Paham, Bro? Ki bar ngrasani sapa? Engko bar bengi ya Allah, bunika jenengan ngapura Gusti Allah, jenengan ngapura, salahe jenengan ngapura. Mungkin benjing wis ora pengen ngrasani neh. Mergo napa? Mergo lek ngrasani neh engko bengi ya Allah, muga-muga bukae Pak Kae muga-muga mungkin jenengan jajal. Carane jajal piye? Dirasani sik bar kuwi lagi. Makanya kula kalau guyon kadang bojo kula adik-adik kula wedok niku wis mulai pembukaan niku wis mulai teng kok wis ngomong wong. Biasanya kula senggake ngene monggo majelis rasan-rasan iki kita buka kanthi waosan Al-Fatihah. Malih adik kula muni Mas ngene iki malih rasida to ya. Nggih. Tapi niku wau lek misalkan kok memang kudu dirasani ayo dirasani ngono ae. Engko niki kalau wingi nembe putrane Hafid almarhum nembe mantuk king Syria. Jadi mergo napa niku bandara kabeh ditutup akhire cukup pontang-panting sampai teng Arab Saudi barang iso teng Mekah, iso ning sarane Mbah Yai Maimun barang akhire terus kalau dalu dugi. Niku sakderenge wayah perang pertama niku kula wis bel-belan ngoten tak tekoni. Lah ngono nyapa to Dik kok sampai apa jenenge bom-boman niki pendukung niki kalih pendukung niki ora cocok ae kirim-kiriman bom ngono. Teng Suriah piyambak mboten sing Irak kalih mboten Iran sing kalih Israel mboten. Niku sak negara kirim-kiriman rudal cilik-cilik niku lho. Wih liwat dhuwure nggon kuliah niku. Masa kaya ngono iki? Nggih Mas, mriki nek mboten cocok nggih ngoten niku. Wah aku ya alhamdulillah nang Indonesia umpama ora cocok paling ya dirasani ngono tok itu. Nggih to? Kan kadang antarane tokoh iki karo tokoh iki ora cocok, karo kiai iki karo iki ora cocok. Alhamdulillah niki ora sampai bom-boman. Mekon rasan. Lek dibanding mriko niku awake dhewe alhamdulillah. Tapi nggih niku wau kafarate wong rasan-rasan kudu gelem njaluk ning ngapura ning wong sing dirasani. Lah niku tak praktekne neh akhire kula wis ora pengen ngrasani. Lah piye muga-muga di ngapura. Ya elek-elek dicek muga-muga di ngapura. Padha karo niku nyuwun sewu Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka raufur rahim. Kula ndonga niku wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Ya Allah jangan Engkau jadikan hati kami ada benci
grunjel pegel karo ning wong-wong sing padha iman. Mane basa niki ndelok nyuwun sewu video-videone sing seda Ayatullah Ali Khomeini niku. Tak delok ya Allah, aku kok ora bela sungkawa, aku ora macane Fatihah, aku ora gawe status niku rada gedon kula. Mek gara-gara propaganda iki si Sunni. Terus diarani banyak ning Indonesia sing ngarani Sunni bukan Islam. Bukan sing muni ngono ning Indonesia niku. Sunni bukan Islam. Padahal ya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nggih enten beberapa Syiah sing ngelok-ngelokne Sayyidina Abu Bakar nggih enten, sing ngelokne Sayyidina Umar nggih enten. Tapi tidak semua. Lha jenenge mazhab nyuwun sewu. Mazhab sing terkenal khususnya ning Indonesia ya memang mazhab papat. Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal. Padahal imam-imam mazhab niku termasuk Said Ja'far niku ya duwe mazhab dhewe. Sing diantaranya sing kula ketahui kalau wingi kula jajal kok ya rada penak aku. Tapi ora bendina. Sing salat niku kan subhana rabbiyal a'la. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Pas sujud. Wah iki paling nganggo mazhab liyane. Mengko nalikane bulik kula umroh niku kan piyambake ning Jerambah Putri. Ning Jerambah Putri niku bareng terus tekok ning kula. Lha iki piye wong-wong ning kene iki kok apa jenenge wong ireng-ireng lho. Tangi turu langsung komat lho, tangi turu biah niku ora wudu langsung salat. Nggih, enten nggih. Terus kula terangne lek niku hadis enten boleh aku. Hadis enten niku paling melu Kanjeng Nabi sing nika dawuh Kanjeng Nabi niku sare bareng ngono wungu langsung salat terus Ibu Aisyah tangklet Kanjeng Nabi jenengan pun sare lho. Mungkin indikatornya ngorok apa piye ngono. Ngono. Jenengan Kanjeng Nabi jenengan pun sare. Kanjeng Nabi jawab, "Ya mripatku memang turu tapi hatiku ora." Lah mungkin ning belahan dunia lain itu jadi mazhab. Pokok kowe turu aritak memang golek krungu komat tangi berarti atimu ora turu berarti. Ngene mboten. Lho mazhab sak donya kuwi oke kados ngoten niku mungkin termasuk mazhab yang digunakan Iran. Lha ngono sak Indonesia ketoke sing ndongakne ya ora enek iki. Apa memang awake dhewe termasuk kena propaganda bahwa Syiah bukan Islam? Padahal sing membela bener-bener nyuwun sewu kehormatan orang Islam sementara niki sak donya nggih namung niku. Sing liyane niku rata-rata kerjasama karo Zionis. Mane niki pumpung isik wektune monggo niki ndongakne muga-muga sing seda sing kapundhut dipun panggenaken wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Dan umat Islam teng mriku mugi-mugi paringi kegiatan zahir batin untuk menghadapi hal-hal yang tidak diinginkan. Mereka analisis terakhir niku lek sampai niku kocluk tenan iki to. Pemimpinnya sing kocluk tenan niku terus Hiroshima Nagasaki diulangi lagi ya ruwet berarti. Pangkah wong kafir sing menang. Muga-muga dongane jenengan kok mandi, muga-muga sing Islam sing menang. Amin Allahumma. Amin. Awake dhewe engko nggih menang bodo maksudnya. Membawa apa? Membawa dua hal yakni kula sami wis berlatih untuk latihan ikhlas, amal hanya karena Allah, dilatih bolak-balik ning wulan poso, mergo poso kula sami mboten mergo oleh hadiah ke wong tuwa, poso kula sami mboten pengen oleh hadiah ke Pak Prabowo, poso kula sami mboten pengen oleh tunjangan ke wali kota, poso kula sami hanya murni karena kita iman dan percaya kepada Allah
dan pada nantinya kula sami perangkat lunak nikilah yang akan melanjutkan perjalanan di alam berikutnya. Mugi-mugi kula sami dipun paringi gampang anggenipun nambahi pundi-pundi amal soleh. Amin amin ya rabbal alamin. Mekaten monggo kita tutup kanthi donga sepindah malih mugi-mugi kula sami niki di detik-detik Ramadan terakhir muga-muga paringi sehat zahir batin malih metuk Ramadan tahun yang akan datang. Sehingga betul-betul bukan berarti kula sami kerasan ning donya, tapi memang pengen berproses yang lebih baik dan lebih baik. Amin amin ya rabbal alamin. Ala hadinah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma anta maqsuduna wa ridhaka matlubuna atina mahabbataka wa ma'rifataka ya Allah ya Allah ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinika ya Allah ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala ta'atika ya Allah ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala mahabbatika ya Allah ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala mardhatika ya Allah. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasada. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alil muttaqina imama. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.